pangtrate marekaten prayatna semuriris semuriris eka balik Ndara Janaka nyadong dawuh timbalanipun Gus. Sadangunipun rawuh prapta wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Lah kok katingal rengu penggalihipun Ndara Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Mangerti ya Kakang sejatine nggonku nandhang rengu. Iki Kakang mergo aku menggalih sartane aku mikir kalawan apa kang dadi patrape anakku Wisanggeni. Lah Kang Putra Ndara Wisanggeni pripun Kakang Semar? Wonten dawuh. Ya kuwi Wisanggeni nggone duweni kekarepan adreng kepengin njaluk bali negara Ngastina Kakang. Malah sak mengko Arjuna wis kepareng ngemutake sartane ngelingke kalawan kang wis dadi patrape Wisanggeni. Wondene Wisanggeni cugeng sartane adreng ora gelem mendho, ora gelem ngendhake kalawan kekarepane Kakang. Malah sajak Wisanggeni sak lancur-lancur Pandhawa padha nggege mangsa ngelak wanci dumadine perang gedhe Bratayuda Kakang. Mareka den prayatna semuriris samuriris eka balik titiane gandayane tresna purnama sasi gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Anek ngaten nggih monggo disusul teng negara Ngastina. Sampun ngantos ing sak mangke wonten bab-bab ingkang boten prayoga ingkang nempahi dumateng ingkang Putra Ndara. Mulat mara sang Bagus semurira kang kamanungsan. Ayo nala garing Petruk Bagong. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Mir.
Kowe jagat Dewa Bathara. Wela. Buta Pandhawa tata Katiwisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana. Samirana lan Warayang Manca Bayu wisikan magulingan lima. Ing latala mandeka den mandeka ana satriya bagus tanpa cacat pangawak tirta gaya tejo. Sapa kowe? Mengko dhisik nggonku lumaku ana wujude buta ingkang begal pengaring-aring. Sapa praceka ngendi dedongko? Wah, ladala keparat. Durung tepung kowe njunjung dongko njunjung praceka ya takon karo aku. Aku keseting Sang Begawan Kresna Pandaya nuju anyar negara Ngastina. Aku Patih Kumbara Yaksa. Patih Kumbara Yaksa dasar para nyata. Sing mburi awake dhuwur sapa? Petruk Kandhong Bolong. Petruk Kandhong Bolong. Dangu Trara. Wis kuwi tok. Woh, tak kira nek arep oke jenengmu Barat rak. Ndak-ndake wektu. Sing mburi dhewe mripate amba sapa? Raden Abimanyu. Tak kandhake Mbah Kuswala lho, Gus. Ora idep, ora urusan. Iki baturku. Celeng Bagong. Wah, nek ngono sampean ya ora apik. Woh, ladala anake Semar sing jenenge Bagong. Heeh, kene ngerti karo aku kowe. Kumbara Yaksa. Woh, ladala ora ngerti sebab apa. Nuwun sewu Raden yen to ora sisip saka peningalku, ora kleru kowe Raden Janaka. Syukur yen to kowe wis ngerti kelawan panengah Pandhawa ya. Wigatine aku eneng kene. Supayane mbalekake kelawan tindake Raden Janaka. Aku arep takon kowe arep tumuju menyang ngendi? Dudu wigatimu tumujuku bakal menyang ngendi? Nanging sing baku kowe minggir yen to ora gelem mati ning tangane Raden Janaka. Buta Pandhawa tata Katiwisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana. Ing latala menungsa ora tataran diperinggake becik ora kena dikandhani apik-apik ora gelem. Apa kelakon saut sampak songo neng kene marganing mati. Wah, kletak-kletak monggo mati dening aku Raden Janaka. Wah iya. Hat. Woi. Waduh. Diwangi kok ayo. Haya. Oh. Haya, haut. Hut. Hei, aduh. Oh. Ha. Oh, haya.
Woi. Hoi. Mundur. Wah. Welah, ora pangling kaya Raden Janaka. Ya sisandene sadurunge nemone anake wis anggeni luwih dhisik gerangane rak patenane, Pak. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh kandrung pendhita tuwa sapa kowe lah takon marang aku pendhita ngawu langit ya aku nuju nganyar negara Ngastina ya aku Begawan Kresna Pandaya kowe sajak dhuwurane kelawan Patih Buta aran Kumbara Yaksa dasar para nyata ayo anakmu sing jenenge Wisanggeni kakon murungke kang dadi kayuwane yen ta ora gelem mbok ngurungake aja takon dosa damu dadi reca ayo ora pangling kaya para panakawan batur-batur ingkang tansah tutuwun tat kelawan tindake Raden Janaka ya ora arep tak gawe dadi reca nanging tak seblake mbarat mbuh tibamu marat Hei! Waduh! Wah! Woi! Nalika semanten ki ndang kapracundang kontal kaprapal sanggya para panakawan. Nalika semanten dawah wonten telenging wana. Hei!
cah kok wedhus. Sapa sing nibani sirahku mau? Aku ngapa? Gupak telek bareng medaki sirahe wong tuwa. Ora ora. Wedian mer nek angin puting beliung. Ha iya. Iki malah tekan tengah alas, iki malah tekan tengah alas. Kok sik. Iki alas go ngliwang-liwung mongko ora ana sing ngrenggani ya. Wediku nek iki alas sing gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti dadi kuwandha. Njur iki piye, Pak? Njur iki piye, Pak? Iki piye iki, Mas? Saja kuwatir. Ngenteni titi wahyane mangsa kala awake dhewe iso metu saka alas kene. Mer, nek ngenteni mukjizat ki awake dhewe mung wong kokean dosa. Gusti iki ngene lho. Awake dhewe nek isih akeh dosane ki angel arep njaluk tulung karo mergo kepambengan karo dosane awake dhewe. Terus piye wong iki anane ya gur. Alas go ngliwang-liwung kaya ngene kok. Sewak-sewak. Piye Petro? Mburine sampean kuwi kok ana wujude gendhoga. Endi? Mang noleh to. Iki kok gendhoga saka Mas Tole? Nggih, Pak. Ora pati nduga mono. Neng tengah alas malah nemu harta karun. Iki piye iki? Buka wae, Mer. Buka wae, Pak. Buka wae, Mer. Dibuka nganti muni mak blok. Sangka kenceng ele nutup gendhoga. Isine apa, Pak? Isine apa? Isine apa, Mer? Tak deloke. Ora pangling isine kok sandangan. Monggo aku ora pangling karo sandangan iki lho, Le. Ayo. Gareng karo Bagong melu bapak ngene nggonen sandangan iki, nggih, Pak. Gleleng tenane cah loro. Sandangane wis ditanggu. Saiki kowe dadi wong kondang. Saiki kowe dadi wong ampuh. Kowe saiki dadi wong sing terkenal. Aku dadi apa ya, Tru? Dadi Bathara Guru. Wela dalah wong ilahing. Wong ilahing sekaring bawana langgeng. Awe gena mastu purama sidam. Awe gena mastu silatame yang jagat karana sirang tandha kawisiraning bisana. Sana sinambung nangene kula pestu maksud tantu lampahing Buddha kang kaya kladi dasa purwa wiwitan wilangan 10. Rasa geleme dhewe kok malah janturan. Kowe dadi Bathara Guru, ela dalah wong ilahing. Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya, Manikmaya piye? Teka dinten sakmenika kula mapan wonten ing Madyapada jagat sawega sawara-wara Kakang. Kakang Narada, Kakang Kaneka mawarna-warna. Piye ki Truk ya Mang to? Perkencang marudayang. Perkencang arudayang mak pong Ari loco. Wirake Durna reng. Buk palung kali codhe sapa sing gawe? Adi Guru Manikmaya. Kakang Narada ngilahing Kakang. Inggih Adi Guru inggih.
teka sak menika mapan wonten ing Madyapada, wonten ing alas gong liwang-liwang Kakang. Ya iki adi guru kula piyambak. Ingkang rawuh sithik ngendi, Tru? Ngendi, Tru? Sithik mangudel-udel, mangudal-udal. Sithik mangudal-udal piyambak mboten priksa dumanteng kawontenan menika adi guru. Oh la dalah Kakang Narada ngilahing. Lajeng sak menika kedah kados pundi Kakang? Ah wi kula dherekaken mekaten ing Kahyangan Suralaya. Wis kono. Do munggah ning Kahyangan kono. Gawe geger kanan iki masalahe iki sandhangane ditinggalke niki menungsane keluyuran ting klithik do tekan ndi-ndi. La dalah ngilahing Kakang Ismaya. Piye? Samangke sampun ngantos kadulu Kakang Roncen Meladi. Malah omong apa Kakang? Kakang Narada, Kakang Kaneka mawarna-warni. Kaneka putra mawarna-warni. Kakang Narada, Kakang Kaneka putra ya Kakang Kumbara Resi. Punapi adi guru bandreng-wareng. Kakang Narada, punapi? Kula tapuki lho. Kula napuki pripun ta? Kakang Narada, selak ngantuk Kakang, sing nabuh pun do kesel Kakang. Niki kula omongan ngoten niki sing nabuh pun do anyel, ngapusi jari arep rampung jam 3. Sak menika sampun setengah babal Kakang Narada. Awi kula dherekaken mancing wonten ing Kahyangan Alam Suksma, warep modar apa piye? Wah mancing wonten ing Kahyangan Giri Sekar. Kahyangan Giri Bajra Kakang Narada kula dherekaken mancing wonten ing Kahyangan Suralaya. Wonten mriku sampun dipun tenggo dening para Jawata Jawati, Hapsara Hapsari, Widodara Widodari, Marja Marji. Pami kula dherekaken adik monggo Kakang Semar, Kakang Ismaya. Piye? Menawi kula sampun sandhangan kaya ngeten iki, kula saged ngambah alam gaib Kakang. Ngono dadi demit mau piye ta? Mabur ngono ta tegese. Menapa kula saged libur Kakang? Kowe ngopo-ngopo iso wis kono do munggah ning Kahyangan ora. Wedhus. Ayo Petro, monggo Pak. Gondelan kene. Ngawur iki. Tunjung Bangkarate wong merena semupang jewang karuna katinetraning ukara apa sabdaning kugila rengkane kara
sagetar kene tungan engko ler wowo sing bene panso Papa toke ngayam ana mrak mangu ing pagakan Mas Trungkara Sidam sikaring bawana langgeng wisanggeni wayah ulun wisanggeni ngaturake basaku katuraya kaki wenang aku ngaturke sembah ya ulun tampa mboya lewat pangestu ulun kebat kita tampani wisanggeni ya kaki wenang tak tampa yektine mangkene ya wisanggeni babakan lelakon sartane apa ingkang kita sandhang ning Madyawada yektine panjenengan ulun mboya nayubyani sartane mangretya jeneng kita mono mboya sak trepe sartane durung pantes yen to njaluk baline negara Ngastina saka panguasane para Sata Kurawa banjur bali mring kukupane para Pandhawa jalaran mangkene sing jeneng negara Ngastina mono wenang bali mring panguasane para Pandhawa kalamun to yen wis tumapak perang gedhe ya peran suci ingkang aran perang gedhe Baratayuda kamangka mangkene wisanggeni wis dadi pepesthening kodrat jeneng kita mboya dikeparengake nggih mangsa Baratayuda sartane jeneng kita bakal ulun paringi wujuding wahyu gada inten besok yen to wis bakal tumapak perang gedhe Baratayuda ya mung jeneng kita sartane Antasena ingkang sak mengko bakal nrabasa kelawan watak angkara murkane Bathara Kala sartane Bathari Durga wisanggeni pamadhare Cakaloda pranyata sasmita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antopi tutu yakti marti kengke sang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke blating widi pekat-pekat nyegat lakuning kodrat wilah yen to pancen kaya mangkon sing dadi dawuhe Sang Mahartika ngrat ya kaki Sang Hyang Pada wenang aku mau ngari manut iya mula kang saka kuwi marata diage wengakno lawang batin kita leremna Babandawa Sanga panjenengan ulun bakal paring wujude wahyu gada enten kelawan jeneng kita wisanggeni yen mangkono aku mau ngari manut satane mituhu kang dadi ngendikane Sang Hyang Pada wenang kaki wenang
Mangosonya ngambrengeng ati karonaning kas wase yaneng marga hamalatku sang kanta westrat maja lang-lang laluang Surya mangrengseng waya umyong sora waryanto wela mesakake iki selak garing bapakku lah kok dadi wujud reca kaya ngene tan marabeda kaya dene kakang-kakangku sartane para lancur-lancur Pandhawa ya tak grayangi nggunakake daya kekuwatane Wahyu Gada inten satemah bapakku dimen bisa waluya nirmala temah jati jadi temah mulya. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon mirgenjang alis risang maweh kalandrung bocah murang tata ngopo wis dimalyake barang kok ndadak arep miwiti nggege mangsa perang gedhe Bratayuda barang ki ngopo alah amung karepku ki mung arep ngaturke bekti karo pepunden Pandhawa wis nek janji sing mbok terus-teruske lakonmu sing kaya ngono aku sing ora nrimake iya mama iya papa ayo bali engko sik to kae kakang-kakangku do dadi reca kaya piye saking kutha sang guru kula yanamutusa sang Sri wis nek ora tak umbuke ngene mangsa wah dadi watu abot banget maka malin kondang wis anggen iki ya ndi aku kon nunggu ming tak tunggu tak umbuke kaya ngene recane Kakang Antasena lha kaya menungsane Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggene Maya Wisnu Pratyenta suwe banget angko nek sedhela gelo monggo ayo iki wis yahene iki wis yahene iki wis lak do dememeng wi patung-patung kuwi ngapusi jare arep rampung jam 2:30 yahene rong piye kasil porane kasil Kang tak omong sik to ya ora piye diparingi apa aku diparingi wujude Wahyu Gada inten saka Sang Mardi Kengrat ya terus lan aku lawan Kakang Antasena ora dikeparengake melu perang gedhe Bratayuda terus nanging aku apa dening Kakang Antasena besok dikeparengake
Kalamun sadurunge tumapak perang gedhe Bratayuda aku kalian Kakang Antasena nerabasing angkara murka Bathara Kala sartane Bathari Durga. Terus banjur wahyu gada enten diparingake kelawan aku Kakang. Terus banjur iki reca-reca iki tak wali anak gerayange anggo kewataning wahyu gada enten Kakang. Terus wah wis angler ki menungsa ki. Wis bubar. Angger bisa geni. Iya Mak Cilik wis ayo do budal. Wis ora usah diterus-teruske lelangkone. Nggone awake dhewe arep njaluk bali negara Ngastina. Oh nggih ngaten. Bali nyok. Terus ayo tangi. Wajan ngantuk aku. Walah. Ridho mawur mangawur murahan. Pengarane ngajurit gong maguru gongso. Ayo. Arep mbok tutup pipi meneh. Saiki wis anggene wis ora arep njaluk bali negara Ngastina. Ning piye ku carane kowe kudu mati. Kowe sing mati Kresna Pandaya. Wah. Sambato. Nalika semantun den Pulasara Sang Begawan Kresna Pandaya. Ical wujuding Kresna Pandaya nggih wenteh Sanghyang Manikmaya wujud sukma. Ratalah. Oh, aduh, piye iki? Kakang Narada perkenseng marudayong sampun to Kakang. Menika kados pundi Adi Guru, kados pundi menika? Kakang Narada mboten kinten babar pisan. Wisanggeni saged ngonangi, saged mangertosi dhumateng ingkang rayi. Lajeng sak menika kedah kados pundi Adi Guru? Monggo kula aturi ndherekaken ingkang rayi mendhet wujuding busana ingkang mapan wonten telenging wana. Kakang Narada, monggo Adi Guru. Wah, Dewa Asben.
Den sembani ring ulun kapurpa risang ngamur pingrat mring sanan ingkang mring kanan siing tasih Kakang Narada punapi adi guru teka wujudipun busana busananipun ingkang rayi miwah jengandika paduka Kakang Narada ical ateges wonten durat mongko ingkang nyidra wujuding busana monggo kula dherekaken wonten ing kayiwangan adi guru Kakang Narada kula mawon mangga digonjang ganjing langit kelap-kelap katon kencang sang alis risang maweh gandruk di guru manik maya mrika sampun cetha infeksi saluran laras lah kok nekat mendel kemawon sampun tu Kakang Narada punapi adi guru monggo Kakang kula dherekaken tindak dhateng pundi Karangga widodari sing elek-elek dibuangi mawon Kakang digentos sing apik-apik Kakang widodari saking palur dilebetke terus widodari saking panggang dibuang Kakang merga sing saking panggang niku pun monggo Kakang kula dherekaken paduka adi guru manik mayane sranipun kados sampun to Kakang. Kula aturi dharaturipun ingkang rayipun Bathara Guru kemawon Kakang. Samangke menawi boten kados ingkang telampanipun dewa-dewa boten saged royal kalian para widodari Kakang. Hapsari. Lah kok kados sampun to Kakang. Kakang Narada. Punapi? Menika sampun jam pinten? Wonten kayangan pun wonten jam. Waduh, jam sekawan kirang 15 menit muli Kakang. Nggih ngentekke wekdal adikku. Nggih Kakang Raja, Kakang Resi Kaneka Putra. Kakang Resi Kaneka Mawarna-warna ngilahing astungkaring bawana langgeng. Sampun ta panjenengan saya. Mbok iki sampun beling ngaten-ngaten. Sampun to Kakang, sampun Kakang Raja, Kakang Resi Kaneka Putra. Kelap-kelap katon lir kenjang alis risang maweh gandrung Kakang Narada punapi adi guru teka menika menungsa ingkang sampun nyidra wujudipun busana kanalendraning ulun Kakang Narada Kakang Resi Kaneka ganti warna punapi adi guru bandeng wareng menika wonten wujudipun pawongan bocah niki pengamen napa Kakang? Wah, ulun piyambak mboten priksa menika sinten teka wujud badan sukma kados mekaten. Elahing sekaring bawana langgeng. Tita kita sapa Tita? Teka jeneng kita wani ngabiyantara. Ana ngarsa ulun Tita menungsa ora tatanan. Kakang Narada punapi adi guru mboten pangling saking swantenipun menika rak bagong to. Hus aja ngawur gawar ngawer anu ngawur.
Ya panjenengan ulun iki nalendraning para dewa, nalendraning para Jawata Jawati, Widodara Widodari, Apsara Apsari, Marja Marsi. Kowe kuwi sapa lha kok teko nganu panjenengan ulun? Ulun dudu Bagong. Mengkono Kakang Narada mriku sampun cetha. Kados pundi jenengan mlampahaken wonten ing Kawah Candra? Hus, jeneng kita ingkang bakal ulun cemplung anggoning Kawahara. Sampun ta mboten sandhagel pun mboten lucu medho mangkal kabeh niki. Mula nek icul sandangan ki ra gawa sak. Ora diseleh sak nggon-nggon. Kakang Semar, ya ngono iki. Gek ganti. Gek ganti kowe arep mulih apa ora? Mulih. Kondur Kakang Semar. Sandangane balekke. Wela dalah wong ilahing. Ora sakokan wong ilahing. Gage. Nalikane ra ing dalu. Narada ganti. Gonjang ganjing langit kelam-kelaman nirgenjangan istri sang maweh gandung sabaran katulung wela dalah wong ilahing sapa wani ngetang kelawan panjenengan ulun. Pancen menungsa ra tatanan. Wah. Pak Lek Denggul kita. Mulane sesuk neh iki manik mono dadi pendhita sandangane ora ting tlecek. Inggih. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten Kakang Ismaya. Ayo mulih, Mar. Ayo. Ayo Bagong. Ora sak geleme dhewe kowe Bagong. Oh, Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng. Oh, dudu Bagong to iki. Ayo. Kaki guru, aku njaluk katrangan sing gumathok tanggung jawabmu ndi Warat? Kakang Rada Mlajar. Ayo kula dherekaken. Edian iki. Wola. Karsa madangi jagat duk mungup-mungup paning sapucaing woge marep babang sumerat keneng sarating surya mega lan gunung ing
Ora ngawur to Bagong. Lah dalah wadul padheku. Wis anggeni jeneng kita aja ngawur. Oh ngelahing wis to, Gong, wis. Iki wis yaene barang kok. Wah, wis anggeni bocah ngengkel kandan-kandanane. Njuk ngapura apa ora? Ya. Kaki guru aku njaluk pangapura. Ya mboya dadi ngopo. Nanging Kang Baku aja pati-pati kita mbaleni kelan apa kang dadi pakarti kita kuwi wis anggeni. Ora, ulun kundur makayangan. Lah wong lahing maksud mesti sekareng bawana langgeng. Cenanangan. Pun do alah. Merene. Senengane kaya ngoten bisa gede kali. Yo. Wah, seblak embaran kok kene mbuh tibamu. Purna gatining carita jeneng Selawater kaliyan sesonderan Purenta menawi wonten lepat kula nyuwun ngapura. Mbel kedhuwek sadulita melmel. Ndara Werkudara Semar ya. Ngapunten nggih Ndara. Anak kula Bagong niku cen nakal. Ora mung Bagong sing beling. Nanging wis uga beling nggih. Sejeneng bocah umur semonten niku nembe lucu-lucune to. Ya.